Framelands Audio Visual. Anu Bu, kula wae pun sing nyapu. Alah ora usah, kowe iki sinau wae. Kula sampun kok sinaune. Walah ya wis, suwun ya. Walah, bocah kuwi Lastri. Yo ngalah, napa to Bu? Yang ngomong karo ibu iki utawa ditimbali sing sopan, ngomong dalem. Dalem, Bu. Lah, kowe ati-atian ndi kok rapi temen? Lho Bu, aku iki dolan karo kancaku. Lah, kaya corona kok dolan-dolan kene iki lho bantu Putri resik-resik. Ya ben to Bu, sedilut wae. Kayak rungokno sing diomongi mbakmu. Iki demi kebaikanmu Lastri. Wayahe Covid aja dolan nang ndi. Kok yang wis misalnya kena Covid, sing susah dudu awakmu tok, sak keluarga iki susah. Ya wis lho Bu, sedilut wae. Aku kok bar dhuwur mantuk. Wis, assalamualaikum. Yo ngalah bocah kuwi kok dodol temen. Bu, karo Lastri niku kudu ditegesi. Lastri niku sering banget medal boten ngagem masker. Piye ya carane ben Lastri ku kapok? Benare kula niki gadah rencana, Bu. Apa rencanane? Assalamualaikum, Bu, aku mantuk. Belajar ae kowe dolan ki lho kaya aku. Waalaikumsalam, wis mulai to. Putri lereng sik sinaune iki gek dipangan jajane. Ibu lagi delok saka tutorial YouTube. Nggih, Bu, matur suwun. Iki nggih Putri, iki nggih Lastri. Wes gek jajane dipangan. Loh, iki kok ora enek rasane. Apa ibu lali ora nggih bumbu ya? Ye, enak ora masakan ibu? Enak kok Bu, jajanipun namun kepedesan kok. Walah, alhamdulillah. Wes gek dientekno jajane ibu arep maca berita dhisik. Ibu keton to mosok ning berita isine Covid wae. Lanjut to Bu, ciri-cirine kita ke taman Covid pripun nggih Bu? Ciri-cirine wong kena Covid ki yang pertama, demam, pilek. Nah, yang paling ketara iki ora iso ngrasakne panganan. Mangkane yen duwe kanca kena Covid, aja cedak-cedak ya. Bu, iki nggenku kok ora enak rasane. Lah, mosok to lawang iki rasane pedes kok. Lah, jangan-jangan kowe kena Covid. Bu, kula boten kena Covid. Kula mau pun ngangge masker. Makane yang dikandani wong tua ki ojo mawali. Wayahe Covid ngene kok malah dolan nang ndi-ndi. Yen wis kena Covid, sapa sing susah? Sak keluarga sing susah. Kula janji boten bantah ibu malih. Nah, ngono lho nek karo wong tua sing sopan, nurut kata-katane wong tua. Soalnya kan ya dindi kebaikane awak dhewe. Wis, ojo panik, sakjane ibu ki karo Putri ngerjani awakmu supaya awakmu ora nang ndi maneh. Piye, panik ora? Walah, namung prank to, Bu.
Nani kula janji boten bantah Ibu malih. Ya wis, ora apa-apa.